Nggih. Kuwi Bayak Madangkarang kian. Inggih. Lah, piye sesek ya? Mboten. Pas. Pas. Gon mulih ae. Hah? Gon mulih, sok ning digawa neh bar bodo. Iya to, Pak. Inventaris kok. Disewa jenenge. Sewa ya nggih. Atur ana kaya ngono iki Le. Pengen munjung karo wong tuane ngono iki ben wong tuane marem nganggo sandangan ala Madangkara. Ayo. Iki nduk iki ngersake Kusuma Wijaya iki. Nggih. Sampeyan sing ngaturke genah top. Ayo. Ken Salindri. Yo nduk, langsung wae gemene wektu. Kusuma Wijaya. Yo.